al-ma'iyah atau kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya agak lupa Pak, sudah pernah saya sampaikan belum ya Pak al-ma'iyah itu ya? Hah? Dereng napa? Leres nggih? Kula wonten kesupen iki. Ma'iyah atau kebersamaan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada banyak cara yang dapat kita lakukan untuk merasa bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sepertinya sudah Pak, tapi agak lama ini, berselang lama sehingga lupa juga akhirnya. Baik, dalam rentetan ma'iyah atau usaha kita merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah sholat, atau dalam penjelasan di sini ar-ruknu tsani as-shalat au iqamus sholati. Di antara usaha-usaha manusia untuk bisa merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah melaksanakan, mendirikan sholat. Maka pengarang buku ini menjelaskan apa sih sholat itu begitu ke? Kok bisa dijadikan sebuah cara atau upaya kita merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dikatakan di sini as-sholatu sumiyat sholatan li'annaha silatun bainal abdi wa bainallahi. Dalam bahasa Arab sholat atau as-sholatu itu kata aslinya atau huruf aslinya adalah sod lam ya, solaya, nah, shola yusolli sholatan, nah itu kan ditasrif sampai bangun sholat. Baik, mengapa aktivitas kita ini dikatakan sholat? Pengarang mengatakan sumia sholatan li'annaha silatun. Silatun itu artinya hubungan, tali gitu ya. Sholat ini adalah hubungan, sebuah cara atau sebuah media yang dapat yang menghubungkan antara seorang hamba wa bainallahi, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa innal insana idza qama yusalli. Jika seorang manusia ini berdiri melakukan sholat, fa innahu yunaji rabbah, maka sesungguhnya ia sedang yunaji, bermunajat. Jenengan faham nggih bermunajat gitu Pak? Bermunajat faham mboten nggih? Bermunajat faham mboten nggih? Memohon ya, meminta gitu ya, bermunajat. Nah. Yunaji rabbahu wa yuhawiruhu, dan sesungguhnya kita ini sedang berdialog dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya'khudhu ma'ahu wa yaruddu kama sabata dzalika fil hadis. Nah, jadi sholat itu adalah sebuah cara manusia untuk apa tadi? Berhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam hal ini kita sini sedang bermunajat dan sedang berkomunikasi langsung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok bisa begitu Pak? Kok bisa begitu? Sholat kok bisa dikatakan sebagai media komunikasi atau suatu cara kita berdialog dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Nah, ini dijelaskan dalam sebuah hadis qudsi yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Begini ceritanya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman secara langsung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? Qasamtu sholata baini wa baina abdi nisfaini. Jadi Allah ini berkata secara langsung kepada Nabi Muhammad, aku bagi sholat yang aku perintahkan kepada engkau ini menjadi dua bagian, kata Allah. Baina abdi, baini wa baina abdi. Jadi dua bagian tadi itu, bagian yang pertama untukku dan bagian yang kedua untuk hambaku. Apa itu bagiannya Allah? Nah, ini begini. Idza qala, Ketika kita sholat kemudian mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, maka Allah langsung bereaksi, begitu ya. Allah langsung bereaksi, hamadani abdi. Oh, iku hambaku lagi muji-muji aku gitu. Wa idza qala, ketika kita lan panjenengan sedaya niki ngucap nang salat ma ar-rahmanir rahim, maka Allah secara langsung tahu bahwa atsna alayya abdi, hambaku lagi memuja-muja aku, memberi pujian-pujian yang baik sekali kepadaku. Nah, aku iki lagi disifati dengan sifat-sifat yang baik sekali, Ar-Rahman Nir-Rahim, lagi dipuji-puji sifatnya. Wa idza qala al-abdu wa idza qala maliki yaumiddin, nalikane kita niku ngucap napa? Maliki yaumiddin, maka Allah langsung bereaksi majjadani abdi, hambaku lagi ngagung-agungan, mengagung-agungkanku, begitu ya, memulia-muliakanku. Begitu. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadza baini wa baina abdi nisfaini. Ini ada bagianku dan ada bagian hambaku. Wa idza qala ihdinas siratal mustaqim, sampai akhir siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa kata Allah? Hadza li'abdi wa li'abdi ma sa'ala. Ini bagian hambaku dan baginya apa yang dia minta. Niki uniknya sholat Bapak Ibu sekalian. Mengapa saya katakan unik? Karena setiap gerak-gerik, setiap ucapan-ucapan kita langsung direspon oleh Allah Subhanahu wa taala. Atus niku. Nah, misalnya nggih, kita di dalam rumah ini begitu ya. Ketika ada seorang yang din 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 din, nah gitu ya. Oh, siapa itu? Kalau begitu biasanya ya, din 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 din, oh iku tanpa kita harus keluar mesti sinten iku? Bakul sayur. Nah, gitu kan nggih? Nah, ada yang beda lagi datang. Din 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 din. Nah, oh, itu bakul iwak, bakul bakso misalnya begitu. Jadi tanpa kita harus tahu siapa itu yang di luar, ternyata sudah tahu siapa yang ada di luar. Nah, gitu. Begitulah Allah Subhanahu wa taala ketika ada seorang hamba yang mengucap alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah itu langsung pasang perhatian kepada kita. Apa buktinya? Nah, ini dia dikatakan begini, wali abdi ma sa'ala, maka baginya apa yang dia minta. Nah, kon pada kita niki kon pada nyuwun, jadi gue ing lebete salat niki kon apa? Kon pada nyuwun, orang mau menang baik, lah sembayang baik. Malah kita di apa? Ada dalil, ada perintah di sini apa? Kon pada dedonga, kon pada minta, kon pada nyuwun mari Gusti Allah. Itu. Ini uniknya salat begitu. Maka dikatakan begini, fal wajibu alaina. Nah, niki nggih. Fal wajib alaina, maka wajib bagi kita apa? Nas'alullaha an yu'inana. Kita harus minta pada waktu itu, kita harus minta. Minta apa? An yu'inana, minta pertolongan kepadanya. Apa itu? Minta agar oleh karena itu kita harus selalu minta agar hati kita ini bisa selalu hadir, selalu merasa berada di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Panjenengan nek arep melaksanakan sholat napa ndonga napa mboten, Pak? Napa langsung Allahu Akbar ngoten niku? Langsung begitu ya. Nah, nek mbah kula riyin biasanya golek marahi niki. Saderenge salat nyuwun direksa Gusti Allah. Pripun carane? Biasanya napa? Maos surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati, biasane mbah kula riyin. Nek wong siki ada yang ngajari Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika min ayyahdurun. Nyuwun di napa? Direksa saking godaning setan. Nah, bagaimana kita ini begini? Nah, oleh karena itu li'annas apa ini? Agar apa ini? Agar hati kita itu boten mlaku mlaku. Atine boten miter miter. Atine boten jalan jalan jalan, tapi tetep rasane lagi ngadep Gusti Allah. Nah, Bapak Ibu sekalian, kita bisa bayangkan, nah, gini. Kita bisa bayangkan hebatnya sholat. Nah, ini dia nih. Anta tunaji malakal maluki fil yaumi khamsa marratin alal aqal. Falimadza la tafrah bihadza? Nah, ini sebuah pertanyaan. Pak jenengan ngadep komandane kira-kira nek edek karo komandane seneng mboten, Pak, kira-kira, Pak? Bangga mboten cedek kali bupatine? Aku iki nek arep ketemu bupati wis ora nganti wis ora omong-omongan, mesti bisa saking gampang ya. Wah, begitu kira-kira ya. Kalau karena mungkin kenal dekat dengan gubernur begitu ya. Pak Gubernur tak telepon mesti diangkat, ora bakal ora diangkat. Nah, mesti gelem undang apa baik kapan baik mesti gelem itu. Kenapa katanya begitu? Aku cocok banget hari. Karena apa tadi? Merasa dekat dengan siapa? Gubernur, bupati, siapa lagi? Presiden misalnya begitu ya. Karena apa tadi? Merasa dekat. Apakah kita pernah merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sing teng mriki digambarkan malakul malu, malakul apa ini? Malakul muluk, rajaning poro raja, penguasane poro penguasa. Atas niku. Nung mboten saged ningali terus niku mawon. Sing saged napa? Sing saged ditingali napa nek? Ciptaane. Dadi mboten saged nilai wujude zat Gusti Allah mboten saged, tapi sing ditingali napa? Ciptaane niku sedaya. Nah, bagaimana kita bisa merasa dekat? Maka dengan sholat ini kita harus berbangga diri bahwa setiap hari kita langsung bisa omong-omongan, bisa matur secara langsung, bisa nyuwun secara langsung maring rajaning poro raja, penguasane poro penguasa. Apa tidak bangga? Nah, itu kira-kira begitu ilustrasinya ketika kita ini lagi nalikane salat. Atine kudune kados lagi ngadep rajaning poro raja, penguasane poro penguasa. Nah, Bapak Ibu sekalian, tidak mudah memang. Nah, niki. Tidak mudah apa? Menghadirkan hati dalam melaksanakan sholat karena napa? Digoda nangaring nembe wis arep iki ditekelingan apa sandale iki nang ngendi. Aduh, sandal anyar cek kepriwe kae kok. Nah niku nggih. Wis arep wis niat banget wis ora ana goda liyane gitu ya. Oh, dilalah kelingan-kelingan. Oh iya, bareng tek goleti ora ketemu-ketemu nembe kelingan nang ngisor. Keset kunci. Kunci mumet digoleki nang ngendi-ngendi kok kelingine naringane waktune sering no mboten? No pernah jenengan kados niku? Wah, sering ya. Dieling-eling nganti tulisan turu ya, tapi bar kelingane pas napa? Lagi sholat. Oh alah, iya jebule. Oh iya, wingi kae tek gledak nang ngisor keset kunci kunci. Aduh, oh iya. Engko sholatnya gari ora khusuk. Oh iya, engko bar ki apa maning ya? Ora rampung. Salate mboten rampung, salate rampung tapi atine mlaku, mlaku, mlaku. Nah, niki mudah-mudahan kita saged kados niku. Nah, apa usaha-usaha kita, Bapak Ibu sekalian, untuk menghadirkan hati ini? Yang pertama adalah adanya toharoh, kesempurnaan ketika kita bersuci. Ya, gitu ya. Cara bersuci yang paling sering kita lakukan adalah berwudu. Krono Kanjeng Nabi ketika kados niki, la yaqbalullahu sholata ahadikum idza ahdatsa hatta yatawaddoa. Dados boten nampi Gusti Allah salat kita niki idza ahdatsa nalikane hadas hingga kita berwudu. Nah, bagaimana wudu ini? Nah, kula sering ningali wong wudu iku ya. Golek wudu sedingae tok, Pak. Ora duwe ilmu tapi asal wudu begitu ya. Nah, niki kita kedah gadah ilmune, Bapak Ibu sekalian. Ilmu niku wonten teng Quran surat Al-Maidah ayat 66. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Nah, niki sing dadi penting nih kita mriki niki. Ada kata faghsilu lan onten kata wamsahu. Niki teng kitab Subulus Salam niki onten penjelasannya. Apa bedanya kata faghsilu dan kata wamsahu? Teng artine Quran niku nggih, teng artine Quran, ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing padha iman, idza qumtum ila sholati nalikane panjenengan arep salat, faghsilu wujuhakum padha mbasuh sira wujuhakum ing wajah-wajah ira. Nah, itu nggih. Jadi ada kata faghsilu. Nah, niki yang dijelaskan dalam kitab Subulus Salam begini. Mencuci, Pak. Membasuh nggih. Jadi membasuh itu bagaimana? Ada air yang mengalir begitu ya. Wonten apa? Toya sing ngalir teng mriki. Mulane toyane diwadahi napa niki? Tangan dibiuraken teng mriki. Ampun dibuang toyane. Niku wonten sing wudu diadangi buang. Wah, niku jenenge napa nek dibuang? Ngusap jenengane. Sanes napa? Sanes basuh. Perintah napa? Ngusap napa basuh niku perintah? Basuh. Berarti napa? Toyane dibuang napa mboten dibuang? Ampun dibuang. Nah, niku sing diadangi. Wonten sing nganggo cantuk jaman biyen, nganggo cantuk. Mulane dibiuraken teng mriki nggih. Nah, karena perintahnya napa? Basuh. Sing nomor kalih wa aidiyakum lan tangan loro iro. Aduh, niku nggih. Tangan panjenengan. Nah, ilal marafiqi onten syarate dugi napa? Dugi sikut. Dibasuh. Nah, mboten diusap, sama. Maka harus ada aliran air yang di atasnya situ. Nah, jadi nek wudu dikucuraken banyune padasane mriki. Mboten teng mriki panturane terus diusap-usap teng mriki mboten, Pak. Jadi dipanturi napa? Dipanturi banyune, dipanturi banyune niku. Dipanturi aja di antan wonten sing kados niku, wonten sing wudu apa banyune sendiri kados niku ya. Ya, ada yang begitu ya. Nah, itu. Ilal marafiq. Nah, ini dia ini. Ada kata wamsahu. Benten perintah nggih niki nggih. Wamsahu. Nah. Nek wamsahu berarti napa artine? Ngusap. Nah, sing jenenge ngusap niku mboten kalih banyu. Eh, mboten kalih banyu, sorry. Mboten apa banyune di wonten sing wudu terus niku. Jadi banyu diwadongi biru iki. Terus kabeh niki ya. Ini niki ilmune no kalih niki, sing siji mbasuh, siji ini napa, ngusap. Jadi banyune dibuang gitu, diusapaken, diusap. Nah, terus teng mriki kok mboten wonten kuping, kepripun kupinge niku? Mlebu teng pundi kupinge? Mlebu teng aring diusap napa dibasuh kupinge jenengan? Nah, diusap berarti mlebet pundi, Pak? Mlebet wajah napa mlebet sirah? Mlebet sirah ya? Iya. Maka ada orang yang berwudu itu diambil, diusap kepalanya, terus medun teng aring kuping. Karena pemahamannya adalah kuping bagian saking kepala. Tapi ada juga yang berwudu, walah men kadar banyu akeh lah, mendet toya anyar, ambil. Nah, mboten dilebetaken kados niki, jadi banyu di, nah, itu namanya membasuh. Makanya perintah ngusap, maka ambil saja air tapi terus diusap kupingnya. Sama diusap begitu. Nah, niki wa arjulakum. Nah, arjulakum ini nyambung teng faghsilu, mboten teng aring wamsahu. Nah, jadi kaki niki dibasuh, mboten diusap, apalagi dikuturi tok. Kan nonton niku, Pak, sing wah, krane kan deres banget banyune. Jadi mung di ser ser gitu ya. Mung dipanturi banyu niku, diusap ya ora, digosok ya ora, mung dipanturi banyu. Niku nderek sing pundi? Dibasuh napa diusap? Wah, niku. Kudune napa? Dikosoki, dibasuh. Nah, ini yang iya itu maka dikasih ini ya, betul Pak, tadi betul. Wa minar ra'si al udhunani. Jadi bagian daripada kepala adalah dua kuping. Wa minal wajhi al madmadah wal istinsyaq, lang sing bagian saking wajah niku al madmadah kumur-kumur, istinsyaq niku ngresiki irung, fil fammi wal anfi, ing dalem napa, mulut lan irung. Fala budda fil wudu'i man ghasala fi hadzal a'dha'a arba'ah ghasala fi thalathatin wa masaha fi wahidatin. Niki bentene. Jadi dalam kitab Subulus Salam ini dijelaskan apa yang bisa membedakan antara ghuslun dan mashun, ngusap lan basuh. Nah, nek basuh niki ping 3 boleh ngusap. Niku bentene, Pak, niku. Nek basuh ping pinten? Ping 3. Tapi ngusap pisan. Jadi nek sirah pisan mawon. Wonten sing kados niki, sing saking ngarep terus mengaring saking ngarep mburi terus ngarep. Wonten sing saking mburi terus beda pendapat. Tapi Imam Syafi'i mengatakan paling setitik gitu ya. Sekedik-kedike ngusap kepala niku apa? Tiga helai rambut. Paling kedik-kedike wong ngusap kepala. Paling Imam Syafi'i mengatakan 3 helai rambut. Niku minim-minime dianggap sudah membasuh apa tadi? Mengusap kepala. Kuping juga kayak itu. Ya sekali saja. Karena apa tadi? Ngusap niku. Nah, ini yang begini. Seterusnya nah, setelah bisa wudu, nah, ada namanya istinja. Iki men apa? Men sembahyangnya, men salatnya rasane napa? Ayem, salatnya rasane edek banget ngarepipun Allah Subhanahu wa taala. Istinja. Istinja niku napa, Pak? Bahasa kita napa nggih istinja niku? Istinja niku cewok bahasane lah ya. Nah, mriki bahasane teng kitab Safinatun niku, Safinatun Najah niku, istinja niku artine cewok. Awil istijmar fahuwa izalatun najasati la alaqata lahu bil wudu. Jadi cewok niku artinya, Pak, membersihkan najis. Nah, tetapi tidak berhubungan dengan apa? Wudu. Misalnya panjenengan badhe tindak teng masjid, ngitek tembelek, batal mboten wudune, Pak? Hah? Panjenengan badhe teng masjid kan nembe medal saking dalem, buka kelawang arep nyetel motor. Nah, bareng itu ngepitek napa? Tembelek, lancung malih. Aduh, ki mambu temen apa ki ya? Allah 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 Allah, wis bareng wis adzan je malah ngitek tembelek. Wudune jenengan batal apa mboten kira-kira? Mboten batal. Terus karena napa? Jadi najasah. utawane najis niku la alaqata lahu bil wudu, ora ana hubungane karo wudu. Nah, nek sing hubungane kali wudu napa ngene niku? Kentut niku wudu, tidur wudu, apa malih, apa bahasane teng senggolan ya, senggolan kalih tiyang wadon. Nah, niku berbeda jenis. Nah, falau annal insana bala au taghawwata wastanja summa dhahaba la ghasalahu summa dakhala al waqt fa innahu yatawaddau bit tathhirihi al a'dha al arba'ah wala hajatan ila an yastanjiya li anal istinja izalatun najasati mata uzilat fa innahu la yu'adu al ghusl maratan saniyatan ila idza raja'at maratan saniyah. Nah, ini wa panjenengan niku mitek temblek niku wau mboten perlu wudu malih. Sing penting najise sampun apa? Sampun uwal. Nah, ini mboten perlu. Nah, itu begitu. Nah, terus pertanyaannya begini. Misalnya panjenengan wudu lah ya, mau sholat begitu ya. Tapi dilalah wonten koreng utawane luka tengaring tangan mriki. Niku korengnya ditelesi napa mboten ditelesi, Pak, niku kira-kira? Hah? Oh, lukanya meleh-meleh banget, Pak, niku. Kok wah dijahit 10 jahitan teng mriki niki. Nek kena banyu bae gelem meleh-meleh bae ora mari-mari. Kepripun niku kira-kira? Tetep dikucuri banyu napa kepripun niku kira-kira? Mboten nggih. Terus carane kepripun niku, Pak? Diusap nggih. Nah, maka jatuhnya hukumnya dengan mashul khuffaini, diusap napa ne lukane niku. Maka ada cerita pada waktu itu, pada zaman Kanjeng Nabi mbiyen, antar sahabat sing kena pedang gitu ya. Tangannya kena pedang. Bingung niki, duh Kanjeng Nabi, ku pripun kula niki, tangan kula kena pedang. Nggo wudu ya meleh-meleh ora mari-mari. Nah, terus Kanjeng Nabi kata niku, tutuplah luka tersebut dengan kain. Nah, kalau kamu wudu, usaplah kain itu. Nah, itu diusap saja. Sudah air sudah ya, terus diusap ndure. Jadi ora teles, nek teles ya malah meleh-meleh. Jadi diusap saja begitu sudah menjadi sah wudune kados niku. Nah, ini wudu ya, Pak ya. Jadi tenangnya sholat kita, dekatnya kita dengan Allah memang ada banyak persyaratan gitu ya. Ada banyak cara yang harus kita lalui. Nah, selanjutnya, nah itu yang penting. Kemudian apa ini? Nah, ini bukan. Sebentar. Nah, ini dia ini. Mashul hufain tadi yang saya katakan, ngusap luka tadi ya. Ngusap muka. Saterasipun niki istiqbalul kiblah. Nah, niki nggih. Dadi ngadep kiblat niku saged dados sarana, dadi sarana kita rasane edek kalih Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita harus menghadap kiblat? Karena wonten perintahe. Terus niku nggih, Quran surat Al-Baqarah ayat 150. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Nah, madhep ing kiblat. Ini apa rasa-rasane niki napa? Madhep maring Gusti Allah. Nah, jadi apa namanya? Tidak akan rasanya dekat ketika kita tidak mengikuti apa, Pak, Bu? Mengikuti tata cara atau kaifiyah yang disyaratkan dalam sholat tadi. Selanjutnya adalah sebentar, ini mantan atuh internet niki. Halaman mana ini? Oh, ini. Doa. Nah, ini, Pak. Saking rukun-rukune salat, من أركان الصلاة. Nah, ini dia yang tadi kan sudah Fatihah, Pak. Sudah Fatihah tadi ya. Rasanya apa? Kita niki langsung direspon oleh siapa? Allah Subhanahu wa taala. Nah, kepripun niki gerakan-gerakan setelah itu namanya ar-ruku. Nopo niku gerakan ruku? وهو الانحناء. الانحناء itu merendahkan posisi badan, انحناء gitu ya. له. Krana napa niki? Krana kita lagi ngagungaken Gusti Allah, تعظيما. Krana takzim. Krana rasane kita niki lagi apa ya? انحناء تعظيما, krana ngagungaken Gusti Allah لأنك تستحضر, krana napa? Krana kita niki lagi hadir teng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, واقفا بين يدي الله فتنحني تعظيما له. Krana kita lagi hadir tengaring ngarepe ملك الملوك, rajaning para raja. Kados dene panjenengan lah kira-kira wong Jawa ya. Wonten pejabat sing liwat jadi panjenengan nunduk-nunduk mboten? Napa tegak berdiri kira-kira gini? Wonten presiden liwat kan kados niki nggih. Monggo, Pak. Ngoten niku kan nggih. Wonten camate liwat pe, monggo, Pak. Ngoten niku nggih. Tangane be melu obah-obah, monggo ngoten niku nggih. Monggo, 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 monggo. Jadi kayaknya jadi menundukkan badan kita di hadapan orang yang lebih terhormat. Itu rupane biasane adate manusia begitu. Orang Jepang apalagi kalau lagi hormat ke orang yang lebih berkuasa lebih tunduk lagi. Ada ucapan apa, Pak Agung, biasanya, Pak Agung? ありがとう gitu ya. Ada ucapan ありがとうございます gitu kan. Nah, jadi badannya pun ditundukkan begitu. Karena apa? Ngormati, padahal hanya menghormati sesama manusia. Nah, kita niki nalikane ruku niku rasane lagi napa? Lagi teng ngajenge penguasane para penguasa. Kados niku nggih. Rasane kados niku. Mulane napa? Mulane kita lagi nalikane ruku kon padha ngucap napa? وقولوا سبحان ربي العظيم وبحمده. Maha suci Allah, سبحان ربي العظيم, Maha suci Allah zat Tuhan ingkang Maha Agung. وبحمده lan sedaya puji namung kagungane Gusti Allah. Dadi nalikane panjenengan niki ngucap سبحان ربي العظيم وبحمده ping 3 kan nggih. سبحان ربي العظيم. Napa pikirannya jenengan mlaku-mlaku, napa niate, napa atine teng mriku kira-kira? Nah, men aja mlaku-mlaku atine, padha ngrentek niki, padha ngrentek napa? Ngrentek kados niku. سبحان maha suci panjenengan duh Gusti Allah, panjenengan ingkang Maha Agung lan segala puji dumateng panjenengan. Kados niku. Niki atine kados niku rentekane. Men atine aja mlaku-mlaku nang pasar, nang dalan, nang aring dapur utawa lagi nang aring pundi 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 niku nggih. Nah, maka sujud tadi, maaf, sujud tadi itu. Maka rukuk tadi, Bapak Ibu sekalian, ada tiga apa ya? Ada tiga makna begitu ya. Rukuk kita itu punya tiga makna. Sing pertama تعظيم القلب, atine kita ngagungaken Gusti Allah. تعظيم الجوارح lan awake kita nggih melu ngagungaken Gusti Allah kalih nunduk kados niku. وتعظيم اللسان lan lisan nggih ngucap سبحان ربي العظيم وبحمده. Nah, mula menika فالواجب في الركوع الانحناء بحيث يتمكن الإنسان من مس ركبتيه بيده. Krono kados niki, Pak, kulo nak sering, bukan sering ya, beberapa kali lah, tidak sering sekali. Beberapa kali lihat orang ruku niku tesih posisi kayak gini. Allah Allah dereng napa? Dereng. Inhina gitu ya. Belum rata ini tadi itu punggungnya gitu sudah bangun lagi ya, gitu ya. Makanya teng mriki dijelaskan, jadi usahakan sampai massa rukbataihi biyadihi. Dugi napa niki neh? Telapak kanan niki nyentuh apa jenenge niki? Dengkule niki. Diselehaken niki tangane temen-temen, diselehaken kados niki nggih. Oh, mboten mung Allahu Akbar. Jadi esih manten dhuwur kados niki wis lagi. Jadi, ini yang beberapa kali saya saksikan. Maka yang benar di sini dikatakan bahwa ruku kita niki nek arep atine niku rasane edek kalih Gusti Allah, moko atine, gerakane, awake lan lisane mendukung semuanya begitu ya. Bagaimana cara mendukungnya ya tadi itu? Yatamakkanul insanu min massi rukbataihi. Jadi sampai posisi badan itu betul-betul menunduk begini, nah ya, kalih ucapane, kalih dongane niku wau betul-betul diucapkan dengan hati, bukan hanya dengan lisan. Falinhina'ul yasiru la yanfa. Moko al hina yasir itu maksudnya ya niku wau nundukaken tapi ora terlalu apa ya, tidak sempurna lah begitu ya. La yanfa. Boten dados manfaat kangge napa? Rasa-rasa edek kalawan Gusti Allah. Fala budda, moko wajib dumateng kita min an tushiro zuhroka hatta tatamakkana min massi rukbataihi biyadihi. Mulane kon pada apa netepaken rumiyin niki apa jenengane tulang-tulang belakang ini sampai pada posisinya, baru kita bangun lagi dari rukunya. Nah, itu dia. Selanjutnya adalah sujud. Nah, niki sujud nggih. Kulo sering-sering banget ningali wong sujud niku. Lucu, beda-beda. Nah, niki kula kepripun sing diwarahaken teng mriki. Nah, niki nggih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Kita niki lagi nalikane lagi sujud niku nggih kudu nempel 7 tulang kita itu. Napa mawon sing 7 niku, Pak, Bu? Sing pertama alal jabhati. Alal jabhati tengaring dhuwuring batuk. Aduh niku nggih, teng dhuwuring batuke kudu nempel. Aduh niku nggih. Wa asyara biyadihi ila anfihi. Lan wonten tambahan Kanjeng Nabi nalikane ngendika alal jabhati kelawan ngemek irunge gitu ya. Jadi umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, aku iki diperintah kata kara sahabat, aku iki diperintah Kanjeng Nabi kon sujud naring dhuwur nang dhuwur 7 tulang. Alal jabhati. Nah, berarti napa? Bathuk kelawan irung kudu napa? Kudu nempel. Krana kathah sing mboten nempel irunge, gitu kan. Jadi mboten ada wonten sing mboten sing sujud mboten teng bathuk, teng sirah mriki gole sujud gitu ya. Jadi guling iya nggih wonten niku. Itu. Nggih wonten niku. Krana napa? Ngilmune segeleme dhewek kudu melu ulama niku kira-kira ya. Teng bathuk niku gole sujud. Jadi apa ya? Bathuk lan irunge niku mboten temempel. Nah, niki monggo dirasa-rasa ngoten niki, dirasa-rasa. Sing nomor kalih nopo? Sing satu ya, satu ya. Nah, satu. Dua dan tiga apa? Dua dan tiga. Kaffaini. Telapakan kalih. Telapakan nggih. Nah, karena onten sing sujud kados niki. Onten nggih sujud niki ya? Onten kan? Ya iku. Lha ku sing salah gitu. Mbok telapakan iki nempel, sanes kados niki. Hanten wong tua, wong tua sujud kayak iki ya. Gitu. Lah niku priwe? Oh, otot-otote gede ya. Jadi juga gini ya. Wonten sing apa ya? Sing ora kepengin aduh rampung ya, Allah ya. Wonten sing sini iki. Oh gini nih. Ya ada gitu. Wonten niku. Ada itu banyak itu. Ah, jadi nempel nggih. Rukbataini nggih. Nempel niki nggih. Nah, sing terakhir, Pak, niki terakhir terakhir kali ini ya. Atrofal qadamaini. Atrof itu artinya ujung. Ujung-ujungnya napa niki? Qadamain. Qadamain itu niki. Jadi jeriji-jeriji niki kudu mancal, Pak. Sebabnya onten niku sing sembahyang karo mandan dhuwur iki diangkat. Jenengan nate, Bu, bandingan ningali? Nalikane sujud, tapi diangkat iki nih. Iya. Anu bebeh mancal niku wonten niku. Anu bebeh mancal gitu kan. Jadi mandan di junjung iki. Nah, niku berarti napa? Kurang kurang kalih. Napa sing kalih? Sing kurang napa niku wau? Apa jenenge iki? Telapakane. Nah, telapakan jeriji-jerijine kudu kudu mancal ya. Nah, niki sing diharapkan ketika kita sholat sehingga rasane edek banget kelalih Gusti Allah. Kados niku mawon ingkang saya telaken. Nyuwun ngapunten niki kelewatan 1 menit 1 detik gitu niki. Nyuwun ngapunten saya kelepatan, matur nuwun sedaya perhatian lan sedaya pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.